guru. Wis kok rasa kok rasakno. Oh ini rasane diajar, rasane dipiloro. Larane atiku ya kaya kontak cak. Delengen. Donya iki kebak karo dening kawula sing padha lali. Wong lali kudu den elingno, Dur guru. Kang kamoko iki malah mandar kok umbar. Si Janoko kumpul karo dening Dikswan karo lan Kurawa liya-liyane kabeh. Malah mandar kinurah sawang karo boyongnya. Golong astina iku karepe dhewe. Ayo Dur guru. Oh iya iya iya. Puspara culnan tak terang. Aku ora bakal serak ya tak cunuk kaya apa daun. Apa bisa rampung? Durung bisa. Awit titah ing madya padha iki kabeh wis ana penggaweane mapane dhewe-dhewe. Mula jeneng sira Mudula. Mudula. Ing kono ana pertapan Anggaskara. Ing kono ana pertapan Anggaskara yaiku begawan Cipta Rasa sing bisa nentremake jagat swasana.